belak kekek uke uke satu lito hummel hummel anakku kareng apa ma metro inggih ma agung pertama-tama marilah kita panjatkan ora ana tembung sing patut ukara sing runtut kejaba muncake syukur. Ana ing kersane Gusti Kang Karya jagat mergo nyatane dina iki aku lan kowe kabeh isih kepareng nglipur para pamirsa sing rawuh. Ya. Ya. Aturke panuwun dening para penonton wayang Orang Sriwedari. Semono uga para penonton wayang Orang Sriwedari sing kersa rawuh ning kene muga-muga kabeh diparingi bagas waras kesehatan rezeki sing melimpah pokoke apik lah lunas hutang weh apa hutange lunas pokoke amine ya lah iya amin nggih cara nggih ta do pengen aja ana ini ora apa-apa wong ya kabeh lakune dhewe-dhewe. Lawake dhewe iki lak ana pawene kok. Kok sing lipur. Iki mono piwil pi. Pawelingan, pawelingan. Saka katangku. Sapa? Ki Dwi Purwanto. Sarjana seni. Iya, Pak. Nek bakal ana sing arep gawa. Wah. Nyumbang gawa. Sapa kuwi, Pak? Pak Suyatno, SPD. Saka ngendi? Karanganyar. Wah, iya. Tarik sis. Ongko. Iya. Arep bawa sinom. Oh, sinom. Coba tadi tadi apa? Hati-hati. Hati-hati. Monggo. Ning gawane arep ning ngisor. Ora kepareng. Enggak, ya. Ning ngisor iki ngisor wit apa ning ngisor? Ngisor kono kok ya ngisor wit. Lagi ya ya. Dicoba. Suyanto. Monggo. Suyatno. Suyanto apa Suyatno? Lho, Suyanto kuwi tanggane. Oh. Lah iki ning karo Pak Suyanto. Pak Suyanto monggo. Pak. Monggo Pak Suyanto. Iki kebareng kok. Lada. Wah, ketok padah. Iki. Monggo Pak. Ubangi kita. Apa kuwi? Wis suci. Utuh. Langgame. Langgame dadi ati. Nggih, tak enteni napa dadi ati. Dadi ati. Golek isih kaya Thank you.
mending seneng-seneng ngojo nganti kepancut. Oh, kesane Bapak. Dari betul. Oh, ya. Wis dang lho, Pak. Solah sloko lan pangan diko Kanjeng Rama mulo meneh marang pakatan malah keporo Kyai ing sekawit mulo ana parang rupa kang akal gawe geger ana kasatyan mangkono sekian tulus lair turu sing pati kepengin nyenaki musuh kang wis gawe ruwet ana ing kasatriyan matur nanging tumraping Kanjeng Rama apa kang gak tindake ngono malah kepara aku luput ya luput ajeng ketulung tumindak sae dipunlepataken kaya Kanjeng Rama Janaka ngoten. Yo ing kono ndadekake bingung rasa. Malah kepol. Aku antuk tukane Kanjeng Rama. Malah ing metu dina iki. Aku sinampiran jejibahan. Kuntungan langkut wis wiringin kasatyan mangkono ya. Heh, kocur, kocur. Dan nyatanipun iki Kanjeng Rama menika nembe nyun sewu keblinger raosipun awit wontenipun Dewi Ismayawati pancenipun cinta itu buta tresna kuwi iso ndadekke buta lali marang apa-apa. Oh, karo anake ya lali. Karo anake lali, karo bojone sing liyane ya lali. Bapak wis tau. Sopo? Kowe. Ora no, aku setia kok. Tenang ya, Pak. Pacakno mereka mereka. Eh, kok guyu to? Ya. Pak. Ora, Pak. Niku ngoten iku, Dek. Wong dhe nyatane kusuma Dewi ora sing bodro. Kusuma Dewi. Ora Sri Kandhi. Sedaya garwanipun dipun keponaken. Sing disanding kuwi mung Ismayawati. Ingkang ibu pun Dewarasati kalian paduka nggih mboten dikeponaken ning mboten dianggep enten. Menika pancen tidak masuk akal. Orang nalar. Aneh-aneh itu. Aneh-aneh. Ini nggih mboten napa-napa. Menawi paduka menika anggadhah kuciwa kalian Kanjeng Rama iki sak trepepun. Awit sampun dipun dukani ingkang kados mekaten. Paduka mboten lepat yang dipun lepataken. Nanging
Ingin kula suwun menika sampun ngantos paduka wantun kalian wong tuwa lanang. Mergo wong tuwa lanang niku ingin ngukir jiwa raga paduka. Wong tuwa lanang kuwi najan luputa kaya ngapa nek sing jenenge nyepatani anake iki mesti genah dadi. Niku wong tuwa lanang. Ning kuwi ra bener lho, Pak. Raden Janaka ra bener. Iya. Ya terus ora bener kaya ngapa ning ya aja nganti wani to iki. Dilengke. Nek dilengke ora iso, ya wis. Berarti emang lagi error. Pateni bae error. Apa dipateni mang? Lah error. Yo, dipateni piye? Aja dipateni. Iki saya durhaka. Wis piye? Ya kuwi didinteni wae. Dinteni ugrangan. Ora, dinteni nganti kok jam-jam 10:30 ngono. Mulai sadar karo jan. Kau ni waktu setengah sebelas, dari waktu teran. Ini kau kalau genah jamin jam 10 pun jauh setengah sebelasan ibu, itu Romo sadar. Nah, genah. Genah lo paling genah pun jauh. Genah genah pak. Orang genah yang paling pun jauh sedikit lah. Sebelah kurang sedikit. Pokoknya tangan jam 12 kok. Ingat jangan ngomong positif. Positif. Ambil. Oh, hati-hati. Ya, nek positif kan karantina ora tegese iki dijamin. Sadar. Mbah mengko sing nyadar ke sapa? Ning bengi iki kudu sadar. Tengah salat. Wis nek ora sadar kok amumet tak dhewe. Sesuk main meneh. Ngoten. Nggih, niku ya. Aku pitoyo parang jeneng sira. Ya, iki nang sing dak jaluk parang jeneng sira. Ya. Kalau garing pintu lan jeneng sira bakok. Nggih. Ing wektu dina iki ojone gaake marang aku. Oh, rasane ojo nganti bisa tinggal salammu. Nggih. Ayo lumaku kebarengan. Eh, kula tansah tut muni. Nggih. Tanpa apa-apa. Ayo, Pak. Ini nang garek. Monggo. Dicancani. Yen ono apa-apa ning ayo berangkat bareng. Thank you.
ing Prajan Soma Solidro Yusmanik Sadri Molat Raden Rotlaras Kenadi Lati. Durung ati ayat ajul.